Jos terang, Jos. Lur ndekne. Oh. Katoke. Apa? Ya, Pak.
tiba bojone. Jen. Polisi, polisi. Kowe iki ngomong apa? Mobilan. Oh. Lho karepe lho malah tinggal lunga. Sing nemancal dhekne lho. Otakne 3K. Lho, Pak Medi. Dong ayo. Iya. Oh. Ayo penggora. Kurang darah rendah. Hei, mati galu kabeh. Hei. Lah iki ono wong sadar kurang darah kestik. Apa rasanya, Bu? Rasanya apa?
lho. Apa? Bener aja seman. Ampun,
lali-lali malah jancuk. Enggak kuat, guys. Ayo kowe. Kowe. Untuk. Sama ngomong. Ora. So, ya. Ya. Yo, tak kosong. Yo, deal. Kowe. Ya. Yes. Apa? Hei! Apa? Satu kata. Katok matamu. Ayo. Wait. Apa? Iku. Reken. Jancuk. Jatuh. Ayo kowe kok. Woi. Ayo. Tai, tabrak. Weh. Iki sauto moro sauto iki. Tak lewat pancung. Serang. Yo. Oke, ketel bondoan iki wani merangi ana wong-wong panas. Wah, bocah bali ana ing serang. Baliku bari bocah teng nyawang wae. Ayo, tetep wae. Kowe ora mesti bareng pantan. Ora apa-apa. Ojo mlayu. Wong Serang, ojo dadak sesenyitan. Wong loro. Kowe. Oh, Ayo. yen pengen mulya uripmu. Bener. Manut karo wong pati. Cukup. Ayo Wong Serang. Ayo. Tumplek-blek nang papan kene. Dengan papan golong nggolek-golek. Tak kira bukan udah Sing kok arep kaya piye? Ojo kedep mripat. Taran ning papan kene. Kalau ora kenal sembrono wong-wong. Ayo, anu kok jadi sini. Weh.
Ayo awak ojo kaboten nyeglindasi iki awak ini ki gara-gara nginceng wong adus dasku dikebuk malaikat prodol panasi ra karuan aku bingung aweh ning endi kuburku ditutup kuburku ditutup kuburku ditutup Lesep. Sehat bu, banyak umur. Harus
Aku matok mak. Alhamdulillah. Berkah. Sapa wi? Aku mau celok ning kudungan kae. Iki sing sunat. Walah. Bayi Mas. Terus Mas. Bakal kasih itu konya. Apa Pak? Muga kowe laris Pak ya, muga laris Pak. Aku tak balik. Aku balik. Sopo? Oke. Baca foto mak, foto meh. Aku tak nang TikTok ya dek, tak nang TikTok dek, jakar. Kalau dek, jangan kau yoga dek. Oli 33 aku ditek. Selamat malam dulur-dulur Rogo. Ayo mak. Asik. Wahyu Anggara. Bukan shipping jos. Ayo kita joget yuk. Ayo mas, enak mas, doyan mas. Mundur jos. Naik pleset sol. Kenapa le mas? Mandek no. Tak sayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orang disauri mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja genit-genit kowe adek. Kenal no. Nama saya muncul. Wes apa? Nama saya Endang Sulastri. Wah, Pak De wis kompak ya, Dek. Kompak mas. Alhamdulillah bengi iki ditembali nang Desa Ronggo, Kecamatan Dino. Kecamatan Jaken, Kabupaten Pati. Oh, acaranya apa diundang? Acarane Walimatul Khitan. Sunatan. Sing sunat mak nyawer mas. Nyawer apa? Wewe gombel. Lah kowe gak disawer no. Aku gak disawer dewe. Aku gak entuk ing kosong aku mas. Wewe tok. Ora apa-apa, ora masalah. Penting awake dhewe ngibur nang Desa Ronggo kene. Karo sing hamaku gati ya, Dek. Iya mas, dongakno. Tak dongakno sing sunat muga-muga ndang waras, ndang iso sekolah maneh ngono, pinter, cita-citane tercapai. Amin Allahumma. Alhamdulillah lu merek sing duwe gawe. Muga-muga sabubare nimbali ketoprak Wahyu Manggala rezekine ora lokak ning tan saya kebak. Amin Allahumma. Sehat kabeh sak keluarga. Amin Allahumma. Selamat sing nanggap ya selamat sing ditanggap. Amin Allahumma. Alhamdulillah. Kepruk-kepruk banter dhewe le. Amin. Bone makin ndak. Aja ngono mas. Ngene lho, udan bengi iki aja dianggap musibah ya mas. Oh gak, lah piye no? Ya udan sedina sewengi iki mang grimes dianggap rezeki. Muga-muga rezekine sing duwe gawe milih kaya banyu udan iki mang ya mas. Alhamdulillah amin. Wis terang Dek iki nganti sesuk terang. Engko delok joget, delok mban walajos ngono. Mas muncul. Apa? Wahyu Manggala iki ketoprake sapa kabeh? Oh, kowe ora ngerti. Urung. Ketoprake Bapak Mogol. Lek Mogol pimpinane kowe ora ora alamate. Alamate ndi? Alamate Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jaknal, Kabupaten Pati. Gampang nek nimbali langsung ditelepon nomere Lek Mogol. Nomere piro mas?
rungokno langsung ditelepon ya 081 enak 228 lampune sedikakno dhuwur lho. Mau nyala. Iya Mas, ini Mas. Ayo, kita kurang gayeng nek kendang karo icik-icik tok Mas. Langsung. Ya, dijenan baru-baru nek lampune dikakno. This is Iki Andika and ESSP Production. prajurit serang kaes topas tapes pindane babatan paji mulo sedolan karepku yang durung kelakon nyeret Hendro Kilo suanane pati ora bakal bali keparat Murantoto nyoto satrio yukti ayo tandengan tilam ini hukum prawiro Anggur
Makso adu arep lawan Hendro Kilo. Hendro Kilo ning ndi durung tak pucung kowe. Amukanmu rengkusan keringetmu dleweran. Piye kapulusanane, Kyai? Nuwun pangapunten saderengipun kula mati. Saklebetipun kula ngebuk perang wonten ing Kabupaten Pati. Iya. Sedaya prajurit ingkang kula tindhi kagar wigartan prakarya. Cecanipun kalindih ing pangayudan Kanjeng Adipati. Serang kalah. Indropati. Yen to dina iki prajurit ing Kabupaten Serang kalah mundhak ing mengkene mindon gaweni tak jangkal pertemuan kowe wani nyandhek kowe bakal ngadepi karo Mertokusuma. Apa kowe ngiyas marang kasugihanku? Nyuwun pangapunten. Boten ateges kula menika ngiyas kasudetyanipun Kanjeng Adipati Hendrokilo. Terus karepmu? Mongko kula ibarataken panjenengan menika taksaka ingkang agung sanget. Bebasan ngobetaken pethet mawon sampun nggoregaken jagat. Menawi panjenengan kelampahan tanding yuda mengsah Tombro negara, nggih menawi unggul ing yuda. Menawi panjenengan unggul sangsaya kuncara asma panjenengan. Menawi ngantos panjenengan kawon saya nglengsemaken asma panjenengan kados dening Dederwirang. Nanging kasunyatane kowe lagi wae ngadepi karo Mertokusuma wae kalah. Njur kanggo dalan sing endi aku bisa ngalahake Kabupaten Pati? Nuwun pangapunten. Wonten ing Kadipaten Serang menika nggih tasih kathah jago ingkang dereng panjenengan abar ateges tasih mapan wonten kurungan kencana kan. Ing Kabupaten Serang ana jago liring kuning kang durung bisa diajokake ana ing kono Mandala Yuda. Njur sapa kuwi mau? Boten sanes kadang panjenengan sak kloron kan. Retno Sembulan Dalingan. Nggih, kowe iki bento apa stres iki? Bento pripun? Kowe wae sing gagah pideksa kalah. Kamangka kadang kuwi pawakane wanita, kaya ana tembungan jeneng wanita iki. Rugyuk Kabupaten Pinjung mentelung Kabupaten Gelung. Lho kok tanding karo Mertokusuma iki? Jalaran ngeten. Sinaosa kadang panjenengan niku pawestu. Ning wanita-wanitaning prajurit Ngono. mbok nggih kula aturi mengo dhateng kahanan. Wong lanang niku saged lemes ning yen mengsah kalih pawestu. Nggih tamboten. Mongko kadang panjenengan niku ayu-ayu. Rupane ayu. Nggih. Ya. Menika pinangka kangge pamikut Rante Mas. Mangke nek empun lemes, gampil anggene mikut. Kaya ngono. Enggak. Dadi pamiluta, dadi Rante Mas. Nggih. Kang supaya milut karo Mertokusuma. Lah ngono. Prajurit, ing pancen kaya ngono. Timbalono kadang-kadang. Nggih, sampeyan kamu. Ya ana bali. Ya jengko sembulan lan jengen sira dari kadang sing enok sing jebleng ayune tiba sedeng sing siji pawakane cendhek trembel-trembel poklek ora tugel sing siji pawakane kaya bung labuh ning rupane ayu-ayu mesti wae jengen sira sak koron kaget tak timbali ana sak tengahing kono kaya ngene. Menika leres Kang Mas, lajeng wonten wigatos menapa dene panjenengan kala nimbali kula lan kadang kula. Iki ngene. Dina iki Kabupaten Pati lan Kabupaten Serang iki lagi wae ayun-ayunan perang. Nanging campuing perang
prajurit ing Kabupaten Serang sing ditindhi karo Wak Mupatih iki padha keok. Keok? Kapok? Iya. Kalian Mertokusuma. Iya. Paman. Pripun? Panjenengan iku lho kok ora sumbut karo le sumbar petentang kaya kodhok ditaleni. Lho, jebule maju ning tengah palagan kok terus keok. Oh, sampean iku ngino kali kula. Lah nyata. Lah wong aku ijene dikeroyok wong sewe ora apa-apa. Mboten menapa-menapa. Oh, Saestu. Kowe ora males, babar pisan ora males. mergo kowe jaduk. Sanes, Terus semaput. tak idioni kok kowe. Alah paman panjenengan lajeng kersa panjenengan kados. Nalika aku arep jumangkah ngadepi karo Mertokusuma, dicandhek karo Wak Mupatih. Nah, Wak Mupatih iki duweni penemu. Penemu niku. Kabupaten Serang iki bisa menang. Bisa Musuh menang. Kadipaten Pati nanging sing dadi senopati iki kudu jeneng sira sakloron. Retno Dalingat, Retno Sembulan. Panjenengan iku pripun to Kang Mas? Piye? Lah wong kula niki lak ya pawakan wanita. Lah wong Paman Patih. Yo. Lah kalah kok Kalah. kula. Lho, Lah nanging- soroh nyawon apa pripun? Lah, Ngono menika ya leres, bener, Kang Mas. ya, ya. Mboten kok ateges kula menika mboten ngistakaken dawuh panjenengan Eh, menika eh. mboten nanging Kang Mas. Menapa panjenengan ing mangkinipun badhe lila menawa kula menika wonten menapanipun wonten ing tengahipun palagan. Kowe aja kleru ing penampa. Inji. Kowe tak kon ngadepi karo Mertokusuma ora teges adu jotos jinotos iki ora. Lah lajeng Nanging aku ngerti lamun to Patih Mertokusuma kae wong lanang sing tukmis mripate mripat yuyu anggere roh wong ayu mbrebes mili. Lah karepku kowe sakloron iki bakal tak dadekke rantai emas. Pamiluto milut karo Mertokusuma. melut kalian Patih Mertokusuma. Iya. Ye. Niki sing rada angel. Lah kok angel iki? Lah nggih lah carane milut Lah niku nggih, lho sing carane boten niku saged pripun? kados Mergo pundi. kowe sakloron urung tau cedhak karo Nggih. wong lanang. Menika leres. Nah, mergo sing duwe penemu kowe, mula saiki carane kepiye? Adi-adiku warahon. Nggih, Ngeten Paman. lho. Kados pundi? Sampean napa pun lali? Napa? Sampean sakloron nate tak pelik aji jaran goyang. Aji jaran goyang. Lho. Aji jaran goyang iki piye? Mengko aji jaran goyang dicakke. Nah, Nek wis dicakke, mesti Mertokusuma wis klepek-klepek. Mertokusuma mesti goyang. goyang. Lah nek Mertokusuma ora iso goyang. Mengko Mertokusuma kok ora gelem Nggih, lah goyang. mboten saged goyang lajeng. Ya kowe goyang dhewe. Jenengan menika lho kanca. Nggih pun. Eh? Nggih kula Yes. saged. Saged. Yen pancen kaya ngono, saiki ora usah dadak kesuwen. Temonono Mertokusuma. Oh, ngaten ngistakaken dawuh. Ayo diajeng. Apa Kang, Mbok? Aja nganti kowe tekel motor marang kadang-kadang. Apa turu kadang-kadang? Rumangsa krenggosan ambekan. Aku mung pengen bujung anane Warangka saka Kabupaten Serang. Kang aran Hendrawati. Malah ning pengarepanku malang kadak wong wadon loro cacahe. Sopo sak tenan iki? Aku Retno Sebulan. Kang Sawiji, Lan aku Retno Kedalingan. Kedalingan lan kowe Sembulan. Minggiro saka pengarepanku. Aku pengen ngrangket Hendra Kilo tak suwanke ning Kabupaten Mongko Pati. dhisik. Sadurunge kowe ngrangket marang kadangku sapa sing dadi aran? Srawangke, ya iki Warangka saka Kadipaten Pati. Tokusuma. Oh. Dadi iki pawongane to Kang, Mbok. Aku semua ki jebule kowe to. Semune kowe ngece kelawan aku. Ora kok ati. Nitik saka guyumu cetha. Yen to kowe ngece, yen to wis mawas aku. Merto kesumu. Hmm. Ora kok ateges aku ngeci marang kowe kuwi ora nanging. Mangerti yo. Saiki dina
Senopati ning Kadipaten Serang kuwi aku lan kadangku. Yen to kuwi kepengin ketemu marang Kang Mas Adipati Indrakila. Ngadepi aku dhisik. Apa kaya ngono? Kuwi Dalingan. adepono aku luwih dhisik. Yen ngono aku bisa ngarani. Yen to senopati lanang saka Kadipaten Serang kaes padha mundur mergo wedi ngerti tandange wong-wong pati. Sak temah sing dijokke mung prajurit senopati wadon tuladhane kowe Sembulan lan Kedalingan. Apa kowe ora mengo? Yen mengkono kowe dadi korban ana ing tengahing raranggono. Cilik siset kulitmu gedhe nganti tupekane pati. Kadangmu mesti ngeman. Mbok menawa kae bisa nangis getih bebasan. Mertakusuma. Aja ngina aku lan kadangku. Senajan aku lan kadangku salah sawijining wanita-wanitaning prajurit. Mula yen to ngadepi kowe wae aku ora bakal wedi nek ya bener to diaja. Bener Kang Mbok, aku ora bakal mundur yen ngadepi. Kowe betul. Ya. Aku seneng. Orang ngono babar pisan yen to ana ing Kadipaten Serang. Kae ana Sri Kandi pinangka benteng ana ing Kadipaten Serang. Nanging Sebulan lan kowe Kedalingan. Mertakusuma. Lamun to kowe lan aku iki mengkone adu karusan. Bebasan aku menang ora kondang. Yen to aku kalah mesti bakal ndeder wirang. Jujur sing mbok karepake ora adu karo Kowe lan aku perang nanging aja nganti nganggo tangan lan sikil. perang ora nganggo tangan lan sikil. Iki perang alus. Perang halus kuwi njur perang apa kok ora nganggo tangan karo sikil? Perange wong wadon karo wong lanang. Bisa dibedake perange wong lanang lan wong lanang. Yen wong lanang kae njotos lan nyaduk nganggo tangan lan sikil. Nanging beda yen to kowe lan aku tetandingan. Mengkone nganggo pipi kiwa lan pipi tengah. Seto. Jane apa sing mbok karepake Karo kowe kaya piye? Apa aku kudu kandha bloko? Sakwise aku kandha sing kaya ngene iki. Kudune kowe tanggap jalaran kowe iki wanita nanging wis ngantik tataran dewasa. apa kaya ngono kuwi watake Senopati ning Kadipaten Pati. Yen to roh wadon sing ayu, njur dheweke ra sida dadi Senopati ning malah namane Asmara. Aku mau ngeman kelawan kuwi. Mergo yen to kowe lan aku jebelutan. Tak kira kaya mengko diguyu. Prajurit-prajurit Pati apa dening prajurit-prajurit Serang. Kulo kuwi bakal tak endake kerkarepanku pengen kerangket andane kadangmu Hendrokilo. Lamun kowe ngimbangi katresnanku, gelem kowe dadi bojoku. Merta kesumo. Kowe rasa pengakuan datang. Sebenarnya Suaramu entek. Ora usah gugup yen to jejagongan kelawan aku. aku ra cukup ngadepi marang kowe. Karena aku ki gumun. Gumune. Iya, lah wong lagi wae weruh sepisan kok kowe terus bingung. Apa kaya ngono? Wong lanang kaya kowe iki terus bathok mulus, sepon mulus, ngomong semak ya mesti gawe kaya ngono lho. Tak akoni aku kesesemarang ayu. Sapa manis kaya
mau tak nggo cara Terus supaya kowe kapencut lawan aku. Nanging atimu atos, atimu kaku. Pindane kaya dening gunung. Watu ireng kae bisa gigrek lamun to kena tumetesing banyu sithik mboko sithik. Wesi kae kaku. Lamun to kena panase geni kae uga gampang dieluk. Nanging atimu wangkot, atimu atos. Mertokusumo. Katimbang ing kene aku dadi bojomu, luwih becik aku te mati ana ing tengahing palakan. Aku ngeman jar. Ora sah ngeman marang aku ora butuh mbok eman. Dadi wis madhep lan mantep tekadmu. Pancen Pengen mepalangi kekarepanku ngrangket Hendro Kilo. pancen aku ora nglilani kowe mlebu ning Kadipaten Serang. Yo, ning papan kene sing ana tegelan tegel. Lamun to kowe mati saka tanganku, halingan lan kowe. Aja lupakke wong pati. Yen to Serang tak obrak-abrik. Aku ora bakal mati ana ing tengahing palakan. Ayo, yen pancen kowe wases lan prigel ngenani Bilorogo ning papan kene. Penjalukmu bakal tak turu. Oh kaya ngono. Wis! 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 Atep. Tuh, hai! Aduh! Anjiar. Wis! Ya! Ya, ora dadi opo. Iwan. Ora ngomong dinane wong mati saka keperangan tangan. Yen kok kowe gaji dhewe kang saya lagi dicakne. Oh. Aku apa kowe sing tumekane pati? Jadi kowe nantang Sung Ndoro. Yo. Yen kuwi penjalukmu ning papan kene bakal tak ajangi. Ayo. Tentoke kuwi apa aku sing mati. Waduh.